Oh iya, dhisik aku dhisik ya kalau anu ya ra gadeng dhisik Mas. Aku ya cuma Pokoke iki anu guys, susah gagas awan esuk bengi. Pokoke nyambut gawe terus mempeng iki lho. Iki wong loro iki. Saksi bisu iki. Hujan-hujan. Padahal iki suasane lagi hutan-hutan itu guys lho kene iki lho. Terus cari sapa sih kambil angel-angel iki nyatane iki lho ngene jeragane lho kulo. Ambil gak ono kowe lho. Anjur-anjur guys. Wis wae serang gagas esuk awan bengi tampil terus iki wae lho. Lah terus iki lerene iku jam piro iki wayahe sing jam jadwal liyane iki lho Mas. Jadwal liyane kok jam piro jadwale iki. Iki samping ngopi barang ya rokokan kok kene iki lho. Kopine ya manis iki lho kaya sing ngerok iki lho. Nah. Enak kambil angel lho. Sing penting sedulurane ragat. Dek oleh nyambut gawe iki cek dalan. Lah ngono ta ono? Heeh, Bos. Nah, penting seduluran iki wae. Jadi sampai tok. Itu rampung Mas. Wis tuku parutan ya, Mas. Dalam? Wis tuku rol. Ya, Mas. Sana meneng tuku titip. Ya, masuk barang-barang nih, Mas. Titip wae ra apa-apa. Kita mau lebur lho, Mas. Ya sing kok dicendekke lah. Diketok ya cendek kok. Ya ora enak iki lho. Ngerok ya adai terke ngerok ya adai terke transfer ditengok. Nek sajange nek siji iki guys, iki siji iki. Ya wis gak usah diomong jenenge ngono iki kok. Mosok klopo elek sak ngono kae dengan kancane itu. Iki sik jek ana tinggalan liyane iki sing durung dilumpuhno rene iki. Oh ya tega men karo kancane iki. Ning rasa diomong wis ben. Wis lumrah hutan-hutan paling. Maco iki. Lumrah hutan-hutan ya biasa nek hutan-hutan ngene. Ya kanggo kanca-kancaku sing nang luar kota, luar Jawa ya, sing wis iso mudik ya selamat lah lebaran ngelaidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Dan untuk keluarga besar Jawa Timur dari Cakjube, mohon maaf ya sepurane kabeh dulurku aku durung iso mudik sampai dino iki. Wis pendungane ae sing apik. Muga-muga tahun meneh ya, tahun-tahun meneh riyo jane iki iso video sampai ini videonya kali ini ya vlog malam ini ya menggani kanca-kanca ini sudah nyambut gawe. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.